Selamat ya Di Azam. Hadiahnya Bapak Ibu dan hadirin yang berbahagia, untuk undian tahap 2 sudah selesai. Nanti masih ada lagi undian di tahap 3. Pokoknya Bapak Ibu jangan kondur dulu, tetap semangat karena semakin malam akan semakin meriah bersama Ki Dalang Budi Prayetno. Ngaten nggih, untuk tahap 2 sudah selesai. Kita tunggu lagi, masih ada beberapa hadiah utama di tahap 3. Saya pantun lagi sekali lagi boleh nggih, supaya tidak ngantuk nggih. Jalan malam di Tugu Pancasila, ke selatan sampai Kedung Jenar Blora. Bapak Ibu pasti terhibur semua melihat wayang Ki Budi Prayetno dalangnya. Monggo kita saksikan lagi bersama wayang bersama Ki Budi Prayetno. Berikan tepuk tangan. Nggih matur nuwun Mbak Ayu. Nggih, sami-sami. Alhamdulillah yondo iki wau pengundian Durpes tahap kedua wis. Ya kuwi wis dilanjutke, diaturke. Inggih, menika mboten kesupen ngaturaken sugeng wilujeng rawuhipun dumateng panjenenganipun Bapak Camat Bluro dalah jajaranipun. Ugi wilujeng rawuhipun panjenenganipun Bapak Babinsa saha Bapak Babin Kamtipmas. Wilujeng rawuhipun kula aturi pinarak sinambi midhangenaken pagelaran ringgit wacucal ing dalu menika. Ugi mboten kesupen wilujeng rawuhipun panjenenganipun Bapak Camat Bogorjo, Bapak Camat Jepun, sedaya Bapak Camat-camat sakabupaten Bluro ingkang rawuh. Ugi ngaturaken hormat kula dumateng panjenenganipun Bu Lurah ingkang wonten nggih menika Kelurahan Kedung Jenar saha perangkatipun Bapak RW, Bapak RT. Kula aturi nggih menika midhangetaken ringgit wacucal ing dalu menika sinambi nggih menika ngrahapi menapa ingkang wonten ngajengan menika. Iki diaturi apa ya baci awake dhewe iki wayangan iki ya sadurunge nanjake sing hot-hot lagu-lagu saiki ya klasikane aja keri ya nduk. Oh iya ngono. Iki ya lagu ajibe awake dhewe ya kuwi Sinom Nyamat. Oh, arep ngaturake Sinom Nyamet. Heeh. Monggo dibacutke Si Kucing. Lah bareng lagu Si Kucing panjenengane Mas Julang Kutar kula aturi jumeneng wonten pepanggungan mriki. Sing arep nyekar sapa to, Yung? Dalu menika ingkang badhe ngayi wajib nyekar Sinom Nyamet inggih menika Mbak Yu Wiwin saking Sambong Kendilan. Monggo Mbak Yu kula aturi nggih menika nembang Sinom Nyamat. Konjuk kagem sedaya para rawuh, mugi-mugi saged kagem jampi sayah. Monggo Mbak Yu. Wong urip ing alam donya ki yen kepengin urip mulya kuduane prihatin ya nduk. Iya. Aja kok mung urip iki senengane golek sing dalan sing singkat-singkat, ora gelem merintis saka ngisor ki aja. Yen senane golek sing singkat-singkat kepengin manggon ana dhuwur ora gelem prihatin luwih dhisik, mengko yen ana angin banter ceblok ki lara. Lah yen gelem merintis saka ngisor prihatin sithik saka sithik supaya apa kang dikepenginake iki iso ginayo ki ora saora-orane pondasine wis kuat. Yen manggon ana dhuwur ana angin ngonto coba kaya apa ki ya iso kuat ya nduk. Iya to, Yung.
Monggo Mbak Ayu. Eling-eling marang Gusti kang peparing anggone warga kelurahan Kedung Jenar iki nganakake tasyakuran kemujudake para warga kelurahan Kedung Jenar iki eling marang Gustine ngunjukake rasa syukur awit apa tandha ana tetumbungan la ing syakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna adzabi lasyadid yondo. Sapa kang gelem syukur ki mesti pangeran nambahi nikmate. Ning yen ora gelem nyukuri apa kang diparengake pangeran tegese kufur. Wo yen ya kuwi balak saka pangeran iki ora bakal bisa endo ya, Nduk. Oh, ngono to, Yung. Iya, monggo Mbak Ayu. Yen wis gelem tumandang apa wae iku ora usah nersula contone nggih menika para warga RW 2 ingkang dalu menika dadi panitia sedekah bumi kang diketuani Bapak Joko Suwito nggih menika anggone dadi panitia wis ora bakal nersula guyub rukun sawargane ngetok gedang bareng-bareng di gedang siji tak delok story kok dipikul wong 7 ya. Mergo anggone guyub rukun pengen nyuksesaken anggone ya kuwi nganakake adicara sedekah bumi taun iki awit warga ya kuwi RW 2 lagi pinasran dadi ya kuwi panitia muga-muga sukses lan ya kuwi iso nyenengake kabeh para warga kelurahan Kedung Jeran. Amin Allahumma amin. Monggo Mbak Ayu. Nyambut gawe apa wae kudune sing ati-ati dimen lestari. Syukur yen gelem ya kuwi ngopeni zakate oleh kaya pira-pira zakate ditung diwenehna disedekahke marang sing berhak tak kira ki luwih barokah ya Nduk. Oh iya ya. Lan bengi iki Nduk awake dhewe pagelaran bengi iki ya kuwi disponsori karo air minum Gava. Air minum mineral asli Bola. Ya kuwi Tirta Husada matur nuwun
bengi iki yo di live streaming biring. Alhamdulillah kok yo bengi iki jan ketok semarak banget. Ya kuwi ana YouTube Blora TV Sriono Shooting utawa Mustika Vision. Matur nuwun sedayanipun. Monggo Mbak Ayu. Monggo Mas Jolang. Mas Jolang. Dalu mak cange Mbak Limbo, Mas Dalang Budi Pra. Iya. Oh, alhamdulillah. Pripun wartosipun? Alhamdulillah seger waras, Mas. Nggih. Nanti mau rasane lemes diparingi ngombe gava langsung seger. Wih. Gava niku langsung seger jenengan. Dan kene iki lho, wayangan Pripun? ben taun. Nggih. Ramene ora kaya taun iki. Lah kok saged? Bakul iki mau kawit kolor iki Karangjati mubeng alun-alun ben dodol. Walah, bakul melu dodol. Masya Allah. Kono macet mau motorku tak parkirno ning Karangjati. Lho kok adoh-adoh Mas? Ya lah wong sing penting kan rame. Dadi kene iki ana wayangane bahyo, ora sing guyub Yai Jenar tok. Nggih. Bakul-bakul kok sampe enten lho Mbak kok dodol teng mriki enten wayangan enten. Oh, lah sampe ngoten niku ramene. Dalange sinten Mas Budi Prayitno. Saking pundi Bogorjo. Oh lah sindene enten sing pesek niku. Lho, sinten? Sapa kenalku mbiyen yo ning Kampung Baru. Lho, mosok lho. Mosok enten sinden pesek Kampung Batu sinten lho? Lah ning kono ki yo ana sedekah bumi. Oh, nggih to. Sugeng dalu Mbak Warti. Oh, Sugeng dalu Mas Jolang. Iya, saiki juk melok sinetron sing napa? Sinetron iki balas dendam. Lho, sinetron balas dendam. Ya ora apa-apa jenenge dendam awake dhewe kudu bisa mukti, kudu bisa tiru karo piyayi kene. Nggih. Khususnya Bu Lurah
warga mriki terus panitia ya Mas. Nggih, Mas. Jane dagelan ganteng-ganteng ki ya akeh. Ning delalae aku ketiban sampur meneh. Mas ya kaya garangan. Oh, masa kaya kene priyayi bagus e ngono kok kaya garangan. Jenengan anggere muni bagus ngene ku aku mbok foto. Oh, kok dia motong lho. Ya Allah, lho, syutinge ya peyeh ngeri luar Oh, biasa. nggih. Syutinge saking pundi Mas Jolan? Saking griya. Oh, saking Blora Mustika. Blora Mustika, Iya. nggih. Mustika Vision nggih. Yoga-yoga putih kabeh, kene abang kabeh. Nandake Wis ana koperasi merah putih, nggih alhamdulillah. Lumayan iki pengurus koperasi peta apiki kabeh. Lah nek ngoten, Ame utangan ben gampang. kok yo arep-arep utangan oleh. Ora apa-apa, kok jeneng koperasi meringankan opone merah putih terbentuk untuk masyarakat. Nggih, leres niku. Ya simpan, ya pinjam, tapi biasanya koperasi kok akeh sing pinjam timbang sing menyimpan. Estu leres iki. Kok apal jenengan? Apal wong aku duwe kok Mas. Dereke ugi sugeng rawuh para lenggah sedaya. Estu elok budayaning bangsa lumantar kanca-kanca pandemen wayang. Wayang kulit dalu menika. Nggih komplit sindene ana ayu-ayu cacah 5. Gangsal. Waranggana tayub sing kaloka kondang maunang-unang. Nggih wonten rawuh, Mbak Warti nggih rawuh. Mbak Wiwin Sandika. Iya piye? Pripun? Peyaine non sewu pun meteng meleh. Lho kok ngertine metang-metang lho sindene. Lho jenenge wong wedok iki cita-citane apa to? Wong jenenge Sakinah Mawaddah Warahmah. Komplit nek wis kagungan putra. Nggih, leres niku. Kepiyayine seneng iso kepanggih dangu mboten panggih. Lah, Kepanggih terakhir ting Turki nggih Mbak. Kok Turki niku pundi adomen ta? Gunung Kidul. Turki kok Gunung Kidul. Kangen tenan Mas suwi ora ning Blora. Nggih. Keadaan Blora semakin tambah Maju alhamdulillah nggih. Mustikaning bangsa nggih. nggih. Piyai Jenar Pripun? Angger taun wayangan, angger tahun wayangan. Nggih. Kowe ning desaku iku lho Mas. Angger bar bancaan terus sepi. Alhamdulillah dalu menika nembe meniki iuran wargane nggih sami kompak, sami ikhlas. Dadi saged ngawontenaken door prize kados dalu menika. Iku mau ana sing tok wajan. Wih, sesuk nggo goreng ndok ya, Pak. Ya ana ya Mas. Ana sing tok perkakas Napa? dapur kok rata-rata piyai kakung to Mas. Lah kok ngoten niku mujudke napa? Ya mbuh iku mau sing doda-doda Mbak Warti mau ya piyai kakung entuk wajan. Weh. Ngene ku iso masak apa ora? Wis entuk apa iku mau teflon sing kaya nggo kasti wi. Lho ngoten kaya nggo badminton ngoten niku. Kaya nggo badminton. Pokoknya sukses selalu untuk warga Jenar makin gotong Royong. ayam tentrem. Kepuk tangan. Mbak, aku angger ditepuki tangan ngene kok eling. Eling napa? Aku tahu kegrobyok ya dikeploki wong. Kegrobyok nang pundi? Ning pos kampling. Lho kok saged lho jenengan. Ya saking awake dhewe iki seneng-senenge ra kaya dina iki ya. So Nggih, Mas. Somben insyaallah acarane lebih mewah dari sekarang. Amin. Terima kasih. Dinggo percontohan pokoke dalu menika. Percontohan tolok ukur. Tolak ukur nggih. Beh, niki estu seneng kepanggih karo Mbak Wiwin, Mbak Mei. Terus sing cilik-cilik loro niki. Niki tesih sekolah sedaya. Sekolah Nggih. kelas pinten Cahayu? Mike mana yang sebelah pinggir? Mic-nya pinggir. mana? Kelas nggih. Lah urung Kelas tunggal SMP. Soalnya nek mike ora muni, ampun ditabuki nggo ndase malah mati nggih. Nggih. Dadi keng iringan mawon. Ya nggih, kowe malah urip nggih. Nggih. Aku wis tau tabuki ndasku malah mati. Ndase ngendi lek karo? Kene. Oh, tak kira. Oh iya. Ndas semik tak kira. Kelas pinten? Kelas tunggal SMP. Kelas tunggal SMP wis seneng nembang. Wah, dadi waranggana sing iso dadi tepa tulodo nggih, Nak nggih. Pidalem saking pundi? Bogorjo. Wih, putrane Mak Cange. Putrane bapak lho. Putrane bapak. Wih, bapakmu iso ndek anak metu kon tindo. Oh iya bapak iso ndek anak ya? Ah bapak ki yo mung urun blokok. Lah sing matokno yo buke lairke lah iso. Bener. Alhamdulillah kelas 1 SMP. Glerek marang iwa ki piye. Bocah saiki ku apik-apik Mas, ora kaya bocah tahun 90-an. Tahun 90-an pripun bocah Mas? Katok ngarep bolong guri ya tambalan ngono.
Cah saiki ayu-ayu. Ah, nggih. Sugeng dalu Cah Ayu. Sugeng dalu Om Jola. Cie. Wih, diceluk om. Lah kok diceluk om. Lala. Aku lho Mas nek disenengi sinden ngene iki aku wis curiga. Curiga pripun? Aku tahu disenengi sinden manut seminggu kelangan Scoopy. Lah hati-hati. Ora balik. Ora balik. Nuwun sewu asmane sinten saking pundi? Luki Argorini saking Pilang Randu Blatung. Saking Randu Blatung nggih. Rata-rata ki ngisor alas bocahe ayu-ayu. Iya bocah ngisor alas ayu-ayu jane ana napane to? Ana entunge, Mas. Mergo senane mangan ungker ta kira dadi ayu-ayu. Tasih sekolah napa sampun kuliah? SMA. Oh, SMA apa yo SMA samene dhuwure Lah iya. kuliah malah rong mono, Mas. Rong mono kaya apa sembene golek kok angel ya Mas. Lah angel. Cara sampean ngarepke yo arep ngono ance-ance dingklese. Walah rapor ya kon Mas. Oh. Mas. Aku ndek bojo sinden omahku diobong tangga. Lah kok saged. Yo iri ya. Loh, sebabe Sing lanang. lha kok guyu bagusé ngoten lho. Sumpah aku tau blonjo ning bojoku ning kono Mas ning mall. Tang putih mall. Diarani aku buroe kok. Lah pancen yo jane yo rada pantes. Bojoku ijek perawatan saya Lah iya, alhamdulillah. bojone perawatan nganggo skincare nganggo mare-mare lho ya. Skincare siang malam Mas. Wah, siang malam krim siang krim malam ngoten lho. Nah menawa kepengin cepet putih siang malam dienggo dadi siji tangi turu lorek. Kaya zebra cross ta. Nggih. Nggih. Ki ben piyayi kene ben tepang soalé sindene jenengan ki anyar-anyar. Alhamdulillah anyar-anyar. Anyar-anyar. Glerek mara ngiwa meneh. Sing rontok kendel ki. Sing rada mblegenuk awake. Piye iki delok modele Modelan apa? Pun ora kaget ertimik mun ora kaget. Lah nek saged. Lah nyekeli langsung ngeten sek Ngoten niku. Mun apal nggih. Apal. Ahline mun. nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Bahaya. Bocah ngene Karuan ya. Ah. Mbok jak ning Kaliwangan mandi cepet dateng. Oh sing dene kon mandi yo. Ora apa-apa jenenge makarya ki sembarang sementing halal. Penting halal nggih. Asmane sinten saking pundi? Kula sembahyang Anggara saking Bangilan Tuban Jawa Timur Indonesia. Wah yo ngene iki lho Mas. Pripun? Wong lanang ra kerasan ning omah pengen ngopi terus Lah iya. model ngene iki. Oh, model-modelan ngeten iki mari. Semari ngentek kok sawah ngoten iki. Kandha. Nun sewu sampun krama napa tesih sekolah? Menika sampun SD. SD. Lho kok SD maksudnya pripun? Sampun mendikah. Sampun menikah. Sampun mendikah. Menikah. SIM, surat izin menikah. Surat izin wis Lerek disin. marang iwa ki mau sing do penasaran iki lho. Marang iwa. Nggih. Nggih, sugeng dalu. Anjing. Loh, suaranya ngono Mas. Kok mendesah Mas? Wilujeng. Wis tau dikroyok yoga ngene iki Mas. Sinden anggar metune arep jam 12 ya. Lah iya, wis kaya trauma. Asmane menika sinten? Oh, alah. Asmane namanya Lha kok ngeten gawan kula iso dadi ngene iki piye to Mas? Andel sinden trauma ngene iki. Oh, Jenengan kudu sabar. trauma tau diapake? Ya tau diapak-apakno yoga to. Asmane sinten? Mbah ya. Wah, iki langsung Wis. mbok ceki. Wes bahaya iki bahaya. Mbak sinten asmane? Iki ora sampean Mayune ra karuan Mas. Ngoten. Padahal nek awan yo eli. Ah kok buka rahasia sampean. Oh yo ora, awan wengi yo eli. Mbak Wiwi. Taurus. Mbak Wiwi saking pundi? Sambung. Sambung ning nggih nderek Blora nggih. Nggih, wetan Lah nek mriku. sinden ngene iki aja takoki mpun krama napa tesih kuliah aja takoki. Lho kok mboten angsal kaya apa? Langsung to the point. Tundep poin. Mpun timik bocah pinten. Lho kok langsung takoke pun dimik bocah pinten lho. Delok ngene iki ra ya kagungan. Delok watangane ngoten. Oh, nggih. Nggih. Sekawan niku kados tenggene anu niku umum napa? Uga sekawan iku cilik kabeh apa? Lah menawa wong sakmene kok ndek anak papat. Lah iya to Mas. Kaya ora percaya. Tegesno Mas, tegesno. Bisa apike ngene kok anak papat iki lho. Kekerepen kowe cilik-cilik lho. Apa iku dianggap apa kok kekerepen kowe cilik-cilik? Mbak Wiwi.
Glerek marang iwa. Piyuh. Piyuh. Sesek pring teles. Terus Pesek tapi pantes. oh heeh. Sugeng dalu Mbak Yu. Sugeng dalu Mas Jolang. Ngerti dhewe. Lah iya saurane yo Saurane halus. Nek jenenge sinden model ngene iki rai ora penting, Mas. Lho kok ngoten? Sing penting iku ATM. Lho. Oh, ngoten to. Asmane sinten saking pundi? Nami kula Mbak Warti. Saking Jogja mriki mawon. Jogja niku pundi? Yujuk saja mriki ngalir kedhik pun dugi, Mas. Oh. Langitan, Mas. Oh, tak kira ponan. Mboten. Lho, jare Ponan iki ra kalor sithik pasar tak kira hewan ponan. to. Langitan Mas Langitan. Wis pokoke rahayu kabeh dadi sinden sing kondang kauncara kabeh. Amin. Ke Mas Budi suwi ra nate panggih. Lah nggih pun tuamu lho. Piyuh. Piyo tambah tuwek ya, Mas. Ya ora. Ya ora pripun. Durpres engko sik dilanjut. Dilanjut teng gara-gara. Durpres utama iki engko entuk piala sing wol gedhi. Pol gedhi nek nggo ketok nganti duyut-duyut no. Untuk Perumnas. Lho. Perumnas apa? Dengan angsuran yang sudah ditentukan. Ditanggung sendiri ya, Mas. Ayo Mas tetembangan yuk Oh nggih nanjake. Mesin dene dhisik. Cocok. Nggih, ayo Nduk. Sing pundi kula manut? Iki sing cilik sik Mas kapung urung ngantuk. Ya. Ayo Nduk, niku Om Julang dikancani. Oh. Sukaretna Mas dados. Berangkat. Ayo Nduk. Nggih, sing ngendang kon suwuk lali. Lah iya, nganti 13. Sing support ta ya sak terima. Bareng ngono lagi cocok tayub e. Pripun? Keistimewaane tayub iki kaya lah nggih, tayub bluro. Guyub nggih, leres. Mulane lho apa meneh iki kanca-kanca iso pas lagune tayub acarane wayangan sedekah bumi. Bumi nggih. Nggih, dalu Cahayu. Iki tukang sonta sinden kok ngelori kabel. Dalu Cahayu. Nggih. Ngaturke apa karo piyai kene?
Pangkurinoso. Lah iki ora angger wong iso lho. Lho kok ora angger wong iso? Ora angger wong iso Pangkurinoso. Anakku wis perawan gedhe isane. Aku iki tukang tambal ban. Lho ora apa-apa, jalure beda. Tak kon sinau, mbok nduk-ndukke latihan bawa. Apa ngono ndek malah untuk job nyanyi mbah. Job napa? Mbah nyanyi ning ndi? Mangkate gugupe mbah kleru roke adine dienggo ya sak Lho, masih kecekaan lho Mas. Nganti jangkae rawani. Iya, wis nduk karepem sok ben sing penting sinau Jawa. Oh, nggih. Ayo karep nembang Pangkurinoso nduk. Njaluk niningan karo Mbah Min sih. Bapak nyuwun ting-tinganipun ayo matur Bapak. Mbah Min. Kok Mbah? Nyuwun ting-tinganipun nggih Mbah nggih. Kok kaya arep ketoprakan ya. Kok kaya rele ketoprak tempuran. Lah iya. Ayo sapira? Rina sayaka rasa Suarane apik. Nek sijine nembang, astane sijine ning ngarep ngene nggih, gen ora kaya nyegat bakul blonjo. Lah piye kok negat bakul blonjo piye mau contone? Rino. Ngoten to. Miring sithik, sikile maju sitok, astane ditekuk siji. Nah, Gen ketok luwes e. tak luwes ya. karo Dalang putrane ya sinden. Ya no diteruske perjuangane ayah. Nek nimbali bapak ayah napa bapak? Le. Ajare kaya le. Sing tenanan lho iki diturno. Iki syuting lho. Iya, syuting akeh. Mbok demo kok Blogorso teko kene ketutno iki ya iki sing mirsani streaming bengi iki ra ben-ben kanca-kanca bluro sing ning Rio memantau. Oh, ngoten to. Wah, nggih. Sak Indonesia raya. Indonesia sak jagat donya. Ya jagat ya donya. Nah iya. Ya. Sinaune teng pundi nak? Teng YouTube. Lho sinaune keng YouTube jare. Lah kok langsung lemes keng napa to? Sampeyan keng napa? Lah bapakmu ki dalang mbok nyuwun sinau karo Lho bapak. bapake ora iso nembang kok mbok kanca ora karo bapake. Yo ngene iki lho sing keluarga. Pripun keluarga sakinah mawaddah ora sak omah. Iya, ora nganu satu tujuan ya. Dewe-dewe, ora apa-apa sing penting pinter ya. Bapak mau ngarahke sithik-sithik to wis sinau dhewe. Yo harus ada pantauan dari orang tua.
apa, Nduk? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan iki. Penake digarap seragenan sak Seragenan. pupuh, monggo sak pupuh gawe jaranan ya. Ki sing joget sing nembang ki Mbak Meh Anggara nggo njajal. Ya. Numbang jaranan apa ayo. Monggo Mas. Niki bareng Mbak Meh sakniki. Mboten iki nembang. Iya. Ayo bingung aku. Ayo Mas.
Mas Julang kamera gayeng kaya ngono.